Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini dulure kapas. Kembali lagi ke channelnya 2R pemirsa. Ini kedatangan tamu pemirsa. Soko ndi Albi? Kapas. Iki misalanku dhewe pemirsa iki. Dik biyen kanca sekolah ya. Saumuran. Ya saumuran karo Albi. Ya saumuran mak ya. Bojone iki anake wis sakmene gedhe niki. Sunat ketunggal. Kemana? Nah sunat. Apa di? Nah sunat ben bagono. Ya. Tonan duwe anak. Ora duwe rong. Kene lho sapa? No, Apa jenenge Vino? Ate malah ndelik iki ya Vino. Lho tak kok ngepane. Sen. Neng opo kae bangun bali desa pemirsa. Ya apik. Halo, sapa Vino? Biasane dhek ya Biasanya live TikTok tak deloki terus kok. Digoleki dulure rene kok. Oh alah. Oh, gak nggo tripod tak, Dik. Iya. Kerjane ndi Alpi? nang Sampurna. Kira dah Sampurna ndi? Kalianyar. Kapas. Ya dah melok lah ngono. Baik iki wis warta. Dino Minggu yuk Sampurna pre. Pre itu. Pre ini pada apa, Mbak? Tanggal merah pre. Tanggal merah Sukses kok. Alhamdulillah. Sukses. Tak kan sukses kabeh sing wong nom-nom. Tiba Yang tiba tua aja lah, wong tua ya putrane. kayak mau apa lagi? Wong tua ya jaluk sukses, jaluk sukses. Kabeh piye lagi? Lho ngocok yo apa kok enak no? Anak tamu malah mangan dhewe kok. Lah piye wong tamune ponakan dhewe iki penak ae. Rasa dhewe. Kayak panggrek wis DS Wis aku ki ngocok makan dhewe iki. Sapa? Vino iki anu pemirsa. Isinan. Isinan pemirsa iki anu. Bisa nyupir kae lho, nyupir apa? Ya alhamdulillah timbang nek biyen ya wis saiki ya wis pinter kabeh. Halo, apa piye ngono kok Vino iki kok? Pino kelas pira, Mbak? Kelas loro. Mene mbok tinggali mergawe wong ya gak goleki. Kok enak. Kawet cilik tinggal mergawe ya. Semenjak umur pira? 2 tahun wis tak tinggal. Nek doe kok. Mbok anake sapa no? Anu. Ndang makmu seang ning nguri. Mangan. Mangan puro. Doe sama. Dah mangan no Vino. Doe sama. Nangguri. Tak golekno kae ya mok deh. Kalau bojone jak mangan seang kan karo mae masak apa mak? Aku yo urung Nyambel. yo karo sambel. Sambel tempe. Banyune ora metu kok, Mak. Kalau dolan mbek api. Kayak ra metu banyu. Ki lho, Pip. Vino jak dolanan, Pip. Awake padha sampean. Hah? Yo, umure padha ora karo Afif. Tua iki. Tua iki. Iki barane rapal kowe aku guru dakan. Iki barane nandane kami tuwa. Sisik alki di alio. Sisik Pojok seminggu. seminggu. Ada selapan. Kene ape atang selapan. Sepemirsa tanganku gelera nggo tripod. Halo, aku mau aja deh. Soalnya arahnya cewek atau cowok? Arahnya cewek. Alfi. Wes ki pertama dia nganu gak ketara, Mbak. Terus pirang wulan nih? Iku 5 wulan gak ketara. 5 wulan orang ketara ya? Ora yo. Kemungkinan bisa berubah jarang. Tapi kemungkinannya ya cewek itu ketok ya. Waktu ning moro wali ketok. Iya, kan sih. Tak kira sih. Ini Vino. Ilek dhewe. Kamu mau jambu tuh? Jambu. Ya jare jam. Aku pamit dio mah. Bae wis dio. Pangannya nek. Ya, kalau kayak ini jambu kok nggone Mbak Ti di mengi ketok. Kok lho? Mau untune sakit yo. Siapa? Mau. Kok nggone Mbak Ti iki jambu kuwi. Untune sakit. Mbak Tim pindah. Iya, anake sampean iki. Asih Vino entek omah gawe nona. Ya ora wis kok ora pemantu insang.
Tak goreng saus. Pengen apa? Ayo. Nugget. Nugget mah. Ayo milih. Udah tak anu lagi. Alon-alon toh. Aja liwat ngisor lewat kene lho. Bisa tak sayangi. Ngolah lewat kono. Neng tak telepon orang ya. Kamu Sibuk masak. Masak, apa bencaan. Niki makane nganu apa? Ese didol 5 soalnya kan wong ning nggone mertua. Sama jiwa kan? Vivi. Sik to. Faradiba apa ya? Faradiba. Faradiba. Cangajingan bisa ada. Ada banget. Nak Rina ndek anu berangkat ndek ngitung kono. Apa? Faradibe. Ya Faradiba. Neng di mana? Bojone ora aku. Edi pas lagi sowan teh. Urung tak totoni ali kamarku. Di mengisi Ini lagi nek ngono ora-ora. tak klamer arep tak kei bayang. Terus andane nang kamar toh. Nanti mangan nek ngombe ning kulon iki tak. Ya karo aku Dek mau. Sapine ora doyan to, Mak? Dene. Ya. Iya, Boy. Kon gawa aku kabeh sukete. Ya terus denane ngono nang kopi mak ngarep kon nak nama gelas. Tak pekno lho. Damen malah ra doyan. Sing iki kowe karo kono. Dhisik kono, lho kok wis ngaret aku. Dewe wis kok bener iku ya? Wis. Tak kira urung. Makom dimo. Oh, komakom. Nek sampurne prene dino apa ya? Minggu dong, mbek tanggal 8. Selasa prei to, tanggal 8. Ya dek nang sampurna awake emang ngono aku. Ngono targetan apa, Mbak? Targetan apa? Target. Kowe asap kok. Padewan ke ya roh. Roh to. Padewan tiba ya. Ndelok ning omah aku tapi. Berapa anu sore udan terus kok. Lah aku nak Jenegoro udanan. Lah ya nek Jenegoro to, apa yang anu udan terus wis. Aku nak Jenegoro aku udanan gak kapranan. Yo murah ane lho. Aku nak kono sak mate sedina wae. Aku rono pisan. Sing siti terus. Kuwi ora adonem, wong mbok tumpak yo jeploke. Ngawur. Selamat datang. Selamat datang sing arep mlebu kota kuwi to. Itu. Etan sing etan. Ora sing jetak kuwi lho ya. Ora yo sing etan. Masjid ngalor. Gak sing kanggo apa panggon kerjaku. Masuk nanti kan YouTube atau TikTok. YouTube. Kok sampean delok ya? YouTube-e Rudi Rika. Rudi. Dicil dulu. Wah, baterainya karek telu pemirsa iki tak patenane sik ya pemirsa. Karek 3% arep mati. Lanjut iki mau tamune wis mulai malah nganui, Mbak. Videone kurang. Kurang. Ki videone Mbak Siti Mbak Budal ki ya. Jalan ndi, Mbak Ti? Budal Patayat lah. Ayo patayatan. Melok kiai ngaji. Padha numpak anu. Kene ayo, kene numpak tepak ayo. Nanti Buka disum kae nek kono kae. Ya Allah. oh, kowe to, Mat? Halo. Kene iki lho carane numpak kol tepak yo. Tak peno anu, Mbak. Iki lho piye lah ya Allah. Tak peno kursi. Lah terus kelanda. Kene buka jian. Ya, buka disum. Iki supere Mat Cipak. Kudaran jamaah Siti. Kene jamaah angel lho ya. Padha mendarat iki. Biasane ramot-amot nyantean kok. Kode nalik foto mata. Mau tukang truk. Ceklan lho, Mbak Sum. Ceklan. Ora mugase. Mas Bati, tak peno kursi Bati. Gak sehat kok kan. Berangkat dadah. Yo hati-hati Mbak Ti. Ya, Budal ngaji, budal budal ngaji, golek tuture kiai. Muga-muga barokah ya. Tidak mau. Barat.
Assalamualaikum. Kok gak dolan nggonku ya, Mbak, sampean? Di mana Alpi? Wis ra. Ya lek baru melok kok wis ketemu. Kabeh melok iki kaya. Oke pemirsa, dek mau iki enek ponakane misananku lah yo. Ya lek baru melok kok di melok. Pas Bereng. Wong Bojonegoro. Tak video iku malah baterainya entek pemirsa. Kayak piye? Ya pene mati. Iki tak cas terus tak tambahi budal wong Patayatan. Patayatan endi, Dik? Nang anu. Mbok, ndi mbok? Kok tembok kerja. Nang kuwi lho nang Benurjo. Benurjo. Oh, Benurjo pemirsa. Dia pun soalnya jari akeh sing mendarat no. Iya. Biasanya kebak ngono. Apa, Dik? Rewang. Nang gone wong. Aku gak ora jalure to, Dik. Ya padha rewang wong digawe. Ya pedhen duwe gawe pemirsa. Biasanya yo rong tepak, Dik. Sate pak. Sak tepak tok. Tapi kebak ngono ya, Dik, mung ijek Aku lega. keri kira melok. Apa biasanya sampean melok berarti melok? Ngono melok kabeh tapi aku keri. Mangan, Mbak? Wis mas, konku dhewe. Apa yang Siti jera Asia mah. Baik terno Pak Jan. Desere kame anu terno her. Oh, ini dikai baras gone berarti. Bojone Imam. Terno her kono batake. Ndara kepangan. Matur suwun, Mbah ya. Matur suwun. Mbok lan apa ya ora sak anu-anune kok. Wis kuwanas ter iki. Ki mengenang rong sakak. Iki lho pemirsa. Iso kok jati. Hasilnya Mas No ya aku demo orang ngewangi yo. Ijek Dik ning kono ijek Dik. Aku dene wis godo pindhok cek kengbar. Urung bar. Ora saiki. Alhamdulillah. Nggon nama Pemirsa aku tak ngombe sik mangan urung ngombe kok. Kok pamane kok belanja ndek namane ya. Aku mau iki njaluk es maen malah nek wong budal Patayatan. Esen habis to, Le. Oh, habis. Kamu laris sentengan akeh untuk Sampai kentekan pemirsa iki. Udah kan Pak Mos. Orang kaya iya. Delok video ini bojone pemirsa. Bojone dosa sampe don delok. Ayo buat sonteng aku. Lah kurang bojo kurang ngeces ya. Ya delok kowe. Delok pari ki ngedas. Nek ora di video ngene kan gak rapi. Kodho jual kok nyantong kaya lontong nek ceblok ya. Ora kan ajeng. Tak anu sih. Ibet banyak tapi kok. Ora nang. Jual belum masih. Jual dhewe diketek. Iwake kok gede men, guys. Enak mulu nang ngene. Sendiane lho. Sakit. Kayak